Rasulillah, salatullah, salamullah, ala yasin habibillah, ala yasin habibillah, salatullah, salamullah, ala toha rasulillah, Kanjeng Nabi Muhammad dilahirke ana ing Mekah dina Isnin 12 Maulud taune taun gajah ibune Siti Aminah ramane Sayyid Abdullah garwane Siti Khadijah karo Siti Aisyah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Siti Hafsah Siti Saudah Siti Romlah Siti Maimunah Bintun Zainab Siti Sofiyah lan Siti Juwairiyah lan Siti Juwairiyah dene putrane Sayyid Ibrahim Sayyid Qasim Sayyid Abdullah Umi Kulsum Siti Zainab Ruqayyah Siti Fatimah Ruqayyah Siti Fatimah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah anja abasiku pamane Usman Ali kumandune Abu Bakar Umar loro sepuhe Madinah hijrah kubure Madinah hijrah kubure Hasan Husain iku putune Abu Thalib iku pamane Abdul Muthalib iku simpahe Sofiyah iku bibine Sofiyah iku bibine Sayyid Hasan iku buyute Abdul Manaf iku